Pitikku sing siji iki rada rewel wae. Dadi anggere ape ngendhok iku ora sida terus bentoyongan ngalor ngidul ngetan ngulon ngono ki tok. Ya akhirnya tak cekel terus tak kurungi ngene iki wae. Tapi yo maklum iki lagi pertama kali ngendhok iki wae. Ya cara Jawane iku ya perawan manja ngono. Dadi kudu didono nggone, kudu dipapakno nggone ngono. Panggonane ditata terus wonge bocahe iki didelehno kono. Ya maklum perawan. Urung tau ngendhok. Ya ngene iki carane. Nek ketoke pitik ana tanda-tanda ape ngendhok tapi kok ora ndang golek nggon. Ya dicekel, dikurungi. Nyekele iku ya ana sing gampang ana sing angel